wong gayuh wahyu menika padha karo menungsa sing kepengin uriping mulya. Wis ana tetembungan jer Basuki mawa beya. Manungsa urip ing alam donya kepengin urip kang mulya kudu gelem rekoso. Lah, rekasaning wong urip menika wonten rong perkara. Rekasaning wong urip menika wonten rong perkara. Angka sepisan wujuding rekasaning lair. Nomor kalih wujudipun rekasaning batin. Artosipun rekasaning lair. Rekasaning lair menungso kepengin urip kang mulya ana paribasane wong urip iki nek gelem obah menika bakaling mamah. Tumandang gawe tumandang nyambut gawe sak bendinane tumrape wonten ing alam bebrayan kanggo ngingoni kelawan anak bojone menika rekasaning lair. Yen to rekasaning batin, rekasaning batin menungso niki kudu cedhak kelawan pangerane. Sujud kamanungsane lembah marang Gustine afalata ilu afalata tafakaru. Ati kelawan pikir menika dipun gontak-gantungaken sujud kamanungsane nenuwun marang pangmasaning Gusti menika sinebat rekasaning batin.